Sugeng enjang para sedherek kang kinasih, pinagih malih kaliyan kula Penatua Titik Ismulyanti saking Pepantan Bulukerto ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten menika Selasa 3 Juni taun 2020 kanthi jejer renungan Sang Yewah kang niti preksa ati lan kang dadar batining manungsa. Saderengipun kita maos sabda pangandikanipun Gusti lan ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti, sumangga langkung rumiyin kita mlebet wonten ing wekdal ening. Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih atas anugerah-Mu. Semalam telah berlalu, ku memuji, ku bersyukur, ku muliakan nama-Mu. Allah Bapa, Putra Roh Kudus, terima kasih. Amin. Waosan kapendhet saking Yeremia 17 ayat 9 lan 11 ingkang mekaten. Ati iku culika banget, luwih culika katimbang apa wae. Atine wis kaya watu, sapa kang bisa nyumurupi kaanane? Ingsun Yewah kang niti preksa ati, kang dadar batine manungsa lan banjur males marang saben wong kang timbang karo polah tingkahe lan wohe panggawene. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu kita sami ingkang purun mirengaken lan nindakaken ing gesangipun. Para sedherek ingkang kinasih, saking kalih ayat ing dinten menika kita saged sinau 3 perkawis. Setunggal, atine manungsa iku culika banget. Menika nedahaken bilih manungsa menika asring boten saged mangertosi menapa ingkang dipun raosaken lan menapa ingkang dados pepinginan ing manahipun piyambak. Menapa malih ingkang dipun raosaken lan pepinginanipun asanes. Kalih, Sang Yewah kang niti preksa atine manungsa. Menika nedahaken bilih Gusti Allah menika mangertosi sedaya perkawis ing gesangipun manungsa. Mekaten ugi boten wonten ingkang siningitan ing manahipun manungsa. Gusti Allah pirsa. Kaping 3, tanggal jawab lan balesan. Kados ing ayat 11 kala wau, Sang Yewah banjur males marang saben wong timbang karo polah tingkahe lan wohing penggawene. Setimpal menawi ingkang dipun tindakaken menika perkawis ingkang sae badhe nampi kasaenan. Mekaten ugi kosok wangsulipun. Lajeng saking piwucal menika, menapa ingkang kedah kita tindakaken ing pagesangan kita minangka wujud ketaatan kita? Ingkang sepindah, nebihi dosa, tipu daya lan kaculikaning manah, budidaya lan berjuang supados nggadahi manah ingkang murni, ingkang tulus saengga boten wonten papan ing manah kita kangge raos culika. Kaping 2, kita kedah ngandelaken Gusti ing sedaya perkawis ing gesang kita. Katuntun dening Gusti lan boten ngandelaken manah kita piyambak ingkang kebak ing kaculikan. Kaping 3,
Saben-saben nyuwun ing ngarsanipun Gusti ing salebeting pandonga, supados Sang Yewah niti preksa manah kita lan paring manah ingkang enggal, manah ingkang kebak katresnan lan welas asih lan nuntun gesang kita. Kaping 50, gesang kanthi leres cunduk kalian kersanipun Gusti, awit menika ingkang nuntun kita ing margi ingkang anjok ing kawilujengan. Kanthi mangertosi isi Yeremia 17 ayat 9 lan 11 menika dados dasar supados pagesangan kita langkung tulus, langkung leres, langkung caket lan ngandelaken Gusti. Seliriklah akan daku, ya Allah, ketahuilah akan hatiku, ujilah akan daku dan ketahuilah akan segala pemikiranku. Mugi Gusti berkahi. Amin.